Dadi kudu ngulur wektu. Njur kowe tak kei wektu khusus. Andono ya iya ta. Jane aku ki kangen. Tak arep-arep kowe tak dawuhi supaya ngomong marang bendaramu. Guyu kena. Ning ora sakarepmu dhewe. Sembrono kowe. Ora ngajeni marang pepundhenmu. Tak kon momong golowentah marang bendaramu. Nek wis rampung tumuli kondur. Pirang sasi kira bali-bali. Boleh melu. Pirang sasi. Ya, ning bungah rasaku. Mergo bendaramu wis kondur. Ger, Subroto, Kula wonten dawuh, slamet sowanmu, Ger. Inggih. Slamet. Inggih, Rama. Iya, ya. Alhamdulillah. Yes. Lah ngulur rak ngene iki. Mboten mirang, Rama. Inggih. Caos pabekti dhumateng Sugeng mangabekti kula mugi kunjuk, Rama. Kelingan kewajibanmu bekti marang wong tuwa. Merga kulina saba ning desa lali Subasita. Mboten, Rama. Iya iya Nyuwun nyuwun duka. Tak tampa pengistuni Rama ditampan. Nggih. ora takon. Aku ora takon kowe. Eko. Kok aneh. Aneh. Apa lali karo dawuh? Deling-eling. Lemu momong lan golowentah bendaramu Subroto supaya aja nganti kleru pamile iki. Ora kowe to saklor. Iya piye. Ayo. Wis. Ayo aku wajiban. Ayo. Seman. Wis iso sak patemen. Iku calon bojone anakku Subroto ya. Alhamdulillah. Nyuwun sewu Kanjeng Dipati. Monggo lenggahipun. Menika sinten? Kula ya lali kok Kakang dadi mergo ketularan cacah. Subroto, Nggih, Rama. Wonten apa dawuh. iki sing jenenge Suminten, Ger? Waduh, ayu banget. Tegese ora kleru pamilihmu, ora kleru pamilihipun Rama. Suminten. Kok meneng wae ta? Suminten ta? Suminten ora sombong apa? Calon bojone Subroto ki Sumintene rak kono, rasah kowe sing genah ki. Lancang. Wonten dalem sewu. Iya Suminten. Kepiye. Alhamdulillah. Piye. Wis Suminten ayu tenan. Kula Dede Suminten Kanjeng Adipati. Kula Dede Suminten. Dudu Suminten. Sik. Oh. Udu. Suminten kak nyemramang. Wontu. Suminten. Nyuwun sewu Kanjeng Dipati. Kados pundi menika Iki kamutanipun? dudu Suminten to? Sanes, Rama. Sik. Wak Nepate, Dawuh Kanjeng nek Dipati. pancen sliramu geduga takon cara widekke. Mongko dawuhku rikala semana
tak dawuhi supaya ning desa Seman tepungan karo calon bojone sik Suminten. Mila leres Kanjeng Dipati. Dudu Suminten ki yo. Cobi. Den Mas Broto. Inggih Paman. Wonten dawuh. Kolomber menika panjenengan dipun dawuhi kalian ingkang Bapak Dalem. Supados nilik titik calon garwa panjenengan inggih menika Suminten putranipun Kakang Parosto. Caca Darma. Nyuwun pangapunten Paman. Kados Kawit kula sampun manggihi kalian Suminten. nggih. Nanging Paman jare arep tanggung jawab. Tenane piye? Nek aku didukangi Ayo. arep tanggung jawab. Ayo. Panji karo Eko matur ngasani Kanjeng Dipati. Piye, piye, Sing piye? cetha, sing triti. Cetane piye? Heeh. Iya. Heeh. Cah ki piye ta? Oh, Panji. Piye Panji? Genep nek iki cah. Kok Ibu Suminten? Piye to? Suminten. Suminten iki Panji karo Eko. Kowe iki sing didhawuhi supaya nderekke Den Mas Broto. Sing supaya momong. Kok banjur kowe matur menawa sing kon matur Den Mas Broto. Coba aturno sing bener iki kepiye? Iya. Piye sing bener piye? Iya. Ora sida kowe. Yen ngono, kowe iki jenenge wong tuwa, ora nglungguhi jejere wong tuwa. Kowe iki kleru kok dadi bungah seneng didukani marang pepundhenmu ora. Kleru to. Kowe tak dawuhi ndereke bendaramu ning Seman. Ketemu karo Suminten calon bojone. Ketemu karo Suminten calon bojone Subroto. Kok ora? Kaya ngono kuwi jenenge wong tuwa sing ora tanggung jawab. Aku tak coba mundhut priksa karo putraku Subroto ya. Subroto, Wonten dawuh Rama. tenane piye to Kaki? Aja gawe bingungi wong tuwa to, Kula Aja badhe bingungke bapak. Kula badhe matur Rama. Piye, Sekawit piye? kula sampun nindakaken dawuhipun Rama manggihi dhateng Suminten. Wis ketemu karo Suminten. Sampun Rama. Sak banjure. Piyambakipun kanyata pancen ayu Rama. Ayu Nggih. Nanging nuwun sewu Rama. piye? Kula mboten rempen kalian piyambakipun. Awit lagak lagiane menika kados jaler. Kula sambat Suminten ki kocah lanang. nggih. Mosok. Titikane apa? Karemenanipun menek wit kambil Rama. Gusti Allah, cah wedok ki menek wit kambil. Menapa mboten kucem menawi kula pundhut garwa to Rama. Menek dhewe. Nyuwun pangapunten Kanjeng Dipati. Aturipun Den Mas Broto dipun kiyaten Panji Kaneko. Kok benten kalian aturipun Kakang Parosto Darmo menawi Suminten menika minangka ayu-ayuning tiyang Seman.
kok lajeng patrap tumindakipun kados mekaten. Jur, cah wadon iki sapa? Menika putranipun Kula Par Kowe sapa, Nduk? kula anakipun Bapak Warok Suromenggala saking Ngampal Kanjeng. Anake Warok Suromenggala Ngampal. Inggih kasinggihan. Subrata. nggih Rama. Kowe tak dawuhi nepani suminten. Aku njur bali nggawa warsiah. Ki maksudnya piye? Heh? Inggih. Sekawit Piye? Matur sing cetha. inggih Rama. Sekawit pancen kula sampun nindakaken dawuhipun Rama nanging Hmm. nuwun sewu menawi kula mboten saged nglampahi menapa ingkang sampun panjenengan Masalahe kula ning mergo cah wedok menek wit kambil ki mau. inggih. Kowe ra Lajeng gelem? kula mboten Geleme karo warsiah. leres. Ya anu weh sare. Wih warsiah kowe seneng karo Subrata? Inggih. Jak mlebu. Menapa dipun keparengaken? Istirahat kono, istirahat. Mlebu. Ya tak keparengake. Matur sembah nuwun Rama. Ya. Kula nyuwun pamit. Kae wijik ning anu pojokan. Rama Ya. sae tenan. Monggo, Ya, nggih ya, Mas. ya. Anu kamar sisih kidul ya. Beres. Tutup lawange, tutup. Wah. La ilaha illallah. Lelakon apa? Nyuwun pangapunten Kanjeng Dipati. Allah Akbar. Wah. Lajeng kados pundi? Anggenipun Kanjeng Dipati sampun cantol rembug kalian Kakang Sedarmo. Duh, mati aku. Apa nganti lelakon iki njur nganti gawe cuwane Kakang Secodarmo. Isin lah. Ngapunten lah, niki lho. Wirang ngadosi wedak. Sekawit tak kon nontoni tepungan karo suminten kok nggawa cah wadon liya. Iki turun sapa masalah? Piye? Nanging Subrata ngisin-isin ke wong tuwa. Mbeset raine wong tuwa. Cetha, yen nganti Kakang Secodarmo gelo atine, dheweke nesu karo aku. Kepiye, Kakang? Nyuwun pangapunten Kanjeng Dipati. Sabdanipun Kanjeng Dipati menika sabdanipun Pandhita Ratu ingkang kedah dipun ugemi Kanjeng. Halah. Ya wis ngono wae. Damar mancung cinupet. Mergo lakon iki wis kelakon. Kanggo nambeli rasa isinku, Kakang Patih Setyapraja, Eka Der, Panji ning Panti Kahartan dicawiske bondo donya. Mas Picis saoka-okahe nderekke Patih Setyapraja ning Seman batalno oleh arep dadi manten. Subrata karo Suminten mangsa borong sing pinter nggon rembukan karo Kakang Secodarmo. Noniji, Wis terang terwoto dawuh. batake batal. Wis Nyuwun bingung pamit, aku. nyuwun pangestu, Terima Kang. istirahat aku. Serat Rama Elat sirat yo Mas sing sayang sing rukun pasih makan jero
pisan Monggo. Doro patih apa sok? Iya, iya, bener, bener. Kara-kara ora pamit. Boten niku rak sing nderekke Den Mas niku to. Ah iya. Wah, nyun pangapunten Ki Patih. Ngaturi wilujeng rawuhipun wonten seman ngriki. Pangestunipun Kakang Stodarmo dumugi kula wonten ing dusun Seman menika wilujeng nirbaya nirsambika. Nggih, nggih, nggih syukur nggih. Kosok wangsulipun kados pundi kawontenipun Kakang Stodarmo wonten ing Seman? Nggih, nggih sae sedaya mboten wonten alangan setunggal menapa. Nggih namung saben dintenipun menika tansah ngantu-antu dawuh timbalanipun Kanjeng Adipati Panembahan Agung. Pun nglumpuke sapi, Nggih. wedhus, pitik sesuk sing ajeng dibeleh nggih. Injih. Mantu niku Ndoro. Inggih wiwit kula dumugi wonten ing regoling dusun Seman. Nggih, nggih. Kula sampun rumaos bombong, rumaos bingah. Bilih kawontenaning dusun Seman mergi-mergi sampun tinata kanthi asri. Pinasang runtek-runtek miwah umbul-umbul ngantos dumugi plataraning pendopo Seman. Menika nyicil supados kawis tinggal menawi badhe wonten Injih. menika. Nggih senajan dereng diparingi tukon ning wong bojo kula niku wong brewu kok. Dadi napa-napa pun dicepak-cepake ngoten Ya lho. kesusu ngono wae nek. Iya. Menika saestu ningalaken mamawi Kakang Stodarmo anggenipun badhe kagungan ewuh mantu menika saestu dipun sengkuyung para kawula ing Seman. Kajeng kula menika ampun nganti ngisini-sini. Injih. Ing atasipun kula kok lajeng dipundhut pisan. Monggo ingkang badhe calon mantu kula menika putra dalem Kanjeng Adipati. Aku kudu apa-apa menika ya karep kula sing apik. Mila leres injih. Saestu kula minangka badal pangipun Kanjeng Dipati ugi Injih, rumaos injih, lajeng. bombong, rumaos bingah. Injih. Bilih anggenipun cawis Kakang Stodarmo ngantos semanten menika. Inggih, inggih. Kula nyuwun prisa. Lajeng dawuh timbalanipun Kanjeng Adipati kados pundi? Kapan niku le Nggih, ajeng pun. ngresneke Kapan? anak kula niku. Injih, injih, injih. Nggih, lepat nyuwun pangapunten Kakang. Kula dumugi mriki saestu Nggih. Nggih. minangka wakilipun Kanjeng Adipati. Inggih, inggih. Ngeten Kakang. Inggih, kados pundi Ki Patih? Sepisan malih kula nyuwun pangapunten menawi anggen kula dumugi kraya-raya wonten ing Seman iki Inggih. saestu namung ngemban dawuhipun Kanjeng Dipati supados Nggih, kula niku ngerti. Nyedhaken. Sampeyan wau pun ngendika nek ngemban dawuh ngono ya. Niku ngemban dawuh ingkang kados pundi? Wong Kula nggon menika sesuk nggih pun anu kok pun saged niku pun sumadya pun kok. pun sumadya. dados daya Nggih. anggenipun Kakang Stodarmo badhe kadah hajat mantu menika sedaya Nggih. sampun tinata nggih. Pun kondang pun ngerti kabeh. Nggih. Ah, Sedulur-sedulur nggih pun ditukoki seragam kabeh. Nggih. ayo Kakang Stodarmo ki ana ing Seman minangka tetungguling ing desa Nggih, pun Seman. boten perlu ngalem. Sakniki kula niku nyuwun cethane kados Kapan pundi ngoten lho. kapan. Nggih.
Nggih, bloko suto kemawon Nah, Kakang. nggih pripun? Nggih. Kapak jeng napa dicatet. Nggih, tidak Nggih. nganu tak. Dumugi kula ing papan mriki Nggih, sepian kula malih. ngerti nek sampeyan niku dumugi mriki pun ngerti. Injih, Pripun, injih, injih pripun. Kakang. Nggih. Namung estunipun Kakang. Rikala semanten sak sampunipun Kakang Stodarmo cantol rembug kalian Kanjeng Adipati Nggih. menawi anak Kakang Stodarmo ingkang asma seminten Nggih. badhe dipun dhaupaken kalian nggih, nganu niku wamen Mang Jujung. Raden Mas Subroto. Nah, jeng napa? Iki Nggih. mbok piye to iki? Nggih, Iki kan. niki pripun niki? Nggih, nggih, Pripun nggih. kipate? Kapan to sakjane? Niku Nggih. Mila dumugi kula mrika menika badhe netepaken rembug nggih, pun ngerti. Napa Terus seminggu meneh, Nggih. napa 3 dina meneh ngoten lho. Panjiro ika. kok dadak noleh mriku niku wonten napa? Ngeten, menika tiyang sepuh ingkang saestu gedugi matur. Ayo munjuk marang Kakang Stodarmo. Pripun? Pripun Mas sampeyan? Nggih. Alah, kok Ming matur iki janjane niku pripun to karep Ayo sampeyan? Panji matur ning ngarep Kakang Stodarmo. Nggih. Ala nek perkara gawan niku kula ora ngarep-arep kok. Nggih, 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 nggih. Lemu matur kuwi ora nggon bab nggonmu gawa-gawa. Saiki ana pate. Dalem Nun Kakang. sewu benjang menapa badhe tempu ing damel menika dintenipun tanggalipun ngaten kemawon ingkang sampun to mboten menapa-napa kula aturi ngendika. Nggih. Mekaten Kakang Stodarmo. Inggih, inggih. Oh. Neng kene bae. Ayo, ora pareng. Mengko rokok tak pundhutke. Ngeten Kakang Stodarmo. Nggih, nggih. Rikala Kakang Nggih, Stodarmo niku injih. lerikala kalih wingi pun sampeyan mangendika sesuk kapan ngoten mawon. Mila leresipun mangkaten. Nggih. Rikala rembekan Nggih. Kakang Stodarmo kalian Kanjeng Dipati pun Lho kok terus. mangkep bingung topakne niki. Sik. Hei. Mengko siki. Mangkep Nggih. Gladhang petele ngeten Kakang Stodarmo. Rikala putra dalem Raden Mas Subroto dipun timbali kaliyan ingkang Rama Kanjeng Dipati dipun tanting dipun dawuhi supados Den Mas Broto menika bali dipun dhaupaken kaliyan putra Kakang Stodarmo ingkang asma seminten. Rembakanipun antapun Kanjeng Dipati kaliyan Raden Mas Subroto. Menika ragi sawetawis dangu. Ngantos Kula niku pun ngerti. nggih, Sampeyan niku ming kantun ngendika sok dina iki lho. ketak Apa? dino. Ming ngono kok dadak isih di bulan baleni. Mila Darani kula leres. niku ora ngerti napa pripun cetane. mila gedhaking dinten ingkang Nggih. sampun dipun rebak. Nggih. Gedhaking dinten kanggih dauping Nggih. anak kula seminten kaliyan Den Mas Broto. Nggih. Menika sampun dipun rebak. Rebo, Kemis, Jemuah, Setu, Minggu, Senin, Selasa, pun niku pundi? Menika sampun Niku dipun pundi kula mang injih. Menika sampun dipun petang. pun mangkandhake dinane napa? Dinten ingkang sae menika pundi? Etang petang-petangan. Rikala semanten Den Mas Broto menika dipun tanting. Supados daup kalian suminten nggih
Pun Putranipun mboten- Waroks Darmo. Nggih. Mboten nganu nggih, mboten perkawis niku. Sampeyan mangkono dina Rebo apa Kamis mbah sak tunggalan niku. Inggih. Napa? Dereng ngantos Niku mawon ampun niku riyen. Dinane Inggih. mawon. Leres. Dinane mawon. Dereng ngantos dumugi getaking dinten ingkang dipun pinanggih. Dinane mawon. Namung nyuwun pangapunten Kakang Sedulur. Nggih. Nggih. Kula namung sedermi. Nggih, nggih. Dinane Kula napa? menika namung sedermi menapa ingkang dados kersanipun Kanjeng Adipati. Kula ngerti. Nggih. Dinane napa? Pun Nggih. mang-mang Ngeten Kakang dinane Sedulur. napa? Nggih. Nggih. Bab dinten menika sampun dipun pegalih. Mriki mah. Nggih, nggih, nggih. Ampun niki. Sampun dipun pegalih. Ampun Kula leres nggih. Ampun anu Nggih. lho niki sampean Nggih. ampun guyang-guyu kula. Boten. Sampean ampun wedi. Menika rembag ingkang sepuh. Nggih. Rembag tiyang sepuh. Namung ngaten Kakang Sedulur. Rehne Den Mas Broto menika dipun tanting Nggih. menika sak menika mbalah boten kersa mbalah bidal kisah Lunga saking Kadipaten. Nggih, terus? Nggih. Terus Mila lunga saka Kadipaten nglungani anak kula. Terus entuk Mila pun liya ngono apa? Jadi Boten. anak kula ditinggal. dereng tekan dumugi samanten. Namung dawuhipun Kanjeng Dipati. Nggih, nyuwun pangapunten Kakang Sedulur. Napa? Sepisan malih kula namung sedermi. Bilih dawuhipun Kanjeng Dipati rehne Den Mas Broto linggar saking Kadipaten Ponorogo. Pramila nyuwun pangapunten Kakang. Anggenipun bebisanan kalian Kakang Stodarmo dipun wurungaken. Nyuwun pangapunten Kakang. Nyuwun pangapunten. Wurung? Nyuwun pangapunten Kakang. Nyuwun pangapunten Kakang. Nyuwun pangapunten Kakang. Loh, Wis deg-degan iki, Pak. Simbok, Ature mubeng minger. Bapak, Rasa aku janjan. Pak, Mbok. Loh, kusik to. Daya iki teng pundi to? Ya kongkong. Lah, utusane Kanjeng Adipati durung tak gaweke wedang. Ora kepenak to, Mbok? Rasa Lho, gaweke. terus digaweke. Lah ngopo? Wah, takon bapak ngono. Lah durung tak gaweke wedang lak ya ora kepenak to ya, Mbok. Rasa godhoke wedang tengah gebyur kayoe. Lho. Pak. Ana apa to kok sih mbok nesu-nesu wae iki ngopo? Tekono mbokmu kae. Lho. Ora Kok- ora prihatin. Wing gedhekke awak. Lho piye to bapak ki piye maksude? Anak karo mbok padha. Lho. Bapak ki kepiye? Mau Simbok kon takon bapak. Aku kan takon Simbok meneh iki. Bola bali. Sing lalah ki ya sapa maune sing nampa rebuk ya sapa. Senengane nyalahke wong wedok. Lho. Iki jane iki ana perkara apa to kok bapak Sing karo salah Simbok- ya seneng pani rembug kok sing salahke awak gedhe. Kudune ya seneng bojone lemu. Nah, iya ya Mbak ya, bener. Malah nyalahke. Ning aku mau iki kaya iya kae kok. Kaya tenan kae kok jebul rawuh mrene nggawa apa-apa. Ming nggo ngeyem-yemi aku. Bondo sakmono gebruke awakmu pun. Bondo apa to, Mbok? Apa to Pak iki dong rembug apa kok aku ki ora ada. Kandhanono kuwi anakmu. Piye to iki aku kon piye iki? Ngene. Piye, Mbok? Tak kandhani. Iki piye? Simbok rak wis tau. Heeh. Sing jenenge siji. Pesti Heeh. Baripin ning ndi? telu tibane pesti kuwi ana ngersane Gusti. Iya, aku ki ngerti, Mbok, aku ki ngerti. Heeh.
susah, kowe aja banget-banget le susah. Ning nek ana kahanan bungah ya aja banget-banget le. Iya. Dong to? Iya aku dong kok. Simbok ngendika ngono kuwi iki jane ana apa? Ngomong piye? Ya diblakake wae. Arep piye meneh? Ngene ya no. Piye to, Mbok? Hah? Lekmu dadi manten karo Den Mas Broto kuwi. Hah? Piye? Sida to? Jare seminggu meneh. Apa sesuk-esuk sida iki? Heeh to? Ngono ya, Mbak ya. Ora sida. Lho, ora sida kepiye, Mbok? Mbok, aku ora sida dadi manten karo Den Mas Broto. Aduh, piye iki? Piye iki? Mbok? Loh. Tan. Seminten. Iki piye iki? Elek yo no, aja ngono kuwi yo no. Sampeyan yo no kuwi Ten. kok kenapa Wah. yo no. Kowe mau kesusule ngomongi. Ten. Itu kepiye Pak Nek? Wah, Suminten rak yo kudu ngerti to. Kok arep tak ulun-ulun dheweke yo kudu ngerti to Pak Nek. iya ya wis piye Wis iki? suwe yo padha wae le mendem malah mangkel awake. Nak. Elek yo no. Pinten Aja kaya ngono kuwi no. kok anyep kabeh jawake. Iki sing duwe lenga putih iki sapa iki? Iki rada anyep iki. Eling no, eling. Nak. Ten. Aja ngono Nak. kuwi yo no, Ten. Nah, pangi no. Nah. Oh yo. Nah, eling no. Wis ora apa-apa. Rasa Wis. susah no. Aduh, aduh. Rasa susah yo. Ngapa Nek to, ora sida dipek Den Mas Broto, sesuk golek wong kiwa tengen kene ya ora apa-apa no. Golek ra Ya, apa-apa no. Nak. Kuwi mbok menawa jodohmu no. Ora. Piye to Anu iki, linggul dhuwur Mbok? ki sara anyep Jeno. Kene linggul dhuwur kan. Kan. Mbok. Tulungane agak iki dikepok anakku wedok. Wis rasa susah. Rasa susah no. Besok ben karo bapakmu digolek-golek kowe bang kene. Sing kok menawa kemati karo kowe yo no. Iya, Mbok, aku ora susah kok, Mbok. Rasa Ah, susah. wah, ayem aku. Wis. Aku ora susah kok, Mbok. Ngapa iki? Kok Nak, Aku iki aja ngono kuwi. ora Nak. apa-apa kok, Mbok. Aku wong sumuk kok ya men kene tak gawane. Mesakake. ora apa-apa kok, Mbok. Dan Iki dadi kepiye to iki? Aku wis sadar kok, Menyo- Mbok. abot. Hah? Aku wis sadar ora apa-apa. Apa rasa susah ya? Iya, Mbok, ora susah. Rasa susah. Aku seneng nek kowe ora Lho lho lho. susah. Mbok sih, Mbok. Den Mas Subroto rawuh, Mbok. Mbok, kuwi Den Mas Subroto rawuh, Den Mas. Loh, Den Mas Subroto. Lho lho. Iki kok Tutu ya nak kowe tutu Den Mas Broto. Lho kok njuk ilang? Den Mas. Loh. Neng endi to mau ki Den Mas? Lho. Kuwi, Mbok. Iki Den Mas Broto neng kene. Den Mas. loh, nak. Iki Den Mas Subroto. Aduh, Den Mas, anget Kayak tenan piye, ya. Kak? Den Mas, Den Mas Broto. Den Mas. Hah? Piye to? Ngapa kuwi lho Den Mas Subroto ki nang kono? Wong Ya nak kuwi ya nak. wong ora ono kok kowe iki piye to, Nak? Simbok. Simbok. Bah, wis sini. Iki Den Mas Broto. Iki Den Mas Subroto. Alah Den Mas Subroto. Den Mas. Iki bapak. Iki bapak. Den Mas, ayo Den Mas karo aku. Aku mau ngenteni. Iki bapak. Lu iki bapakmu nak. Iki bapak. Oh, iso dikabruk Lah Den Mas Subroto ning ngendi, Mbok? Den Mas Broto ning ngendi, Mbok? Aku ki wis kadung tresna tenanan, Mbok, karo Den Mas Subroto. Ngerti anake kaya Ayo ki aku ki yo bingung, Ci. Iki Aku dek ketemu kudu karo Den Mas. piye, Pak? Broto tindak rene kae. Wis wis ana piye-piyean bareng. Piye to Den Mas? Wah, Jan wis. Wah, eling yo, Nak. Mas, piye to Wis. iki?
Saiki Sik, Pak, aku ki arep matenan karo Den Mas Subroto, aku tak dandan dhisik, Pak. Loh. Kok sik, Pak. Loh, Ten, Ten. Ten. Pak, kok sik to aku ki arep dandan dhisik ya. Wes, nek iki ngene Aku iki ora dandan iso dhisik. piye-piye aku. Ki Den Mas Subroto mesti seneng to nek aku ayu ngene iki. Pripun iki? Aduh, kincuku jan wabang ngene iki. Aduh, Den Mas. Sik, aku ki lagi jatuh cinta. Dadi nang kene iki ana lope-lope. Kok iki lagi Nah, iki nggo Den Mas Subroto. Aku kok ndek anak kaya ngene iki. Ngene iki to, to lek ngene iki. Den Mas Subroto mesti seneng karo aku. Aduh, Den Mas. Wah, aduh, Den Mas. Wah, iki Seneng kok banget aku. kowe iki gak dandan apa, aku dandan bagong. Lho, Pak, aku kaya ngene iki aku arep mantenan karo Den Mas Subroto. Iki Tenang iki. waduh. Aduh kaya ngono kuwi. Den Mas, jenengan menika teng mriki to. Nggih, Ora Den ono ya, Mas. Nok. Nggih teng mriki, Den Mas. Dan broto ora ono, Nok. Wonten iki lho, Pak. Pak, Den Mas Subroto niku seneng nek kula nembang, nek kula ura-ura niku seneng. Biasane Den Mas Subroto njaluk diura-urake lho, Pak. Apa? Heeh. Wah, Heeh. iki. Ayo kanca-kanca. Ayo. Aku arep nembang nggo Den Mas Subroto ya, Pak. Kok kuwi? Iya. Sang Dewi katon aplani ambeber wangi semi arum kembangi melati ayo le joget dasar wulane dadari wong bagus karo maksa sasak kapyore kartika Aku jadi kaya kantor iki. lagi apa sita indra kancang ngerti rasa dan masuk rasa goyang lek rasa tresno kang sejati manggiyo lestari kang dongan Sing tembang pokok suci iki Joko. yang semisah jroning sepi sak kamu nadangi saratri dia kembangi hati angan-angan kulana Kira ana lakon. Ora ono. Lho, Tuh. lu kok Den Mas Subroto ilang? Bapak Den Mas Subroto ilang. Iki ki Den Mas Broto ora ono ya, Ono Nok. oke. Kowe Lah iki kok ning men- kono kuwi. nang Bapak ndi? deleke Den Nang Mas ndi? Subroto ning ngendi dideleke ning ngendi Pak Den Mas? Ora aku ki ora ndelekke mosok. Sibuk deleke Den Mas Subroto ning ngendi sibuk ora ngono kuwi tekel tenan karo aku ta sibuk. Ora Tetep dideleke karo sibuk mau Den Mas Subroto wis rawuh. Wis dandan nganteran karo aku. Ono, Mbok. No, eling no, iki ora ono Den Mas Broto. Ono Pak mau Den Mas Wis Broto to. wis nang kene. Wis eling. Saiki karo bapak neng kula adus yo tak dusi. Mau Den Mas Subroto. Pak, Eh, Mbok. apa? Kuwi Den Mas Subroto. Den Mas aku melu. Den Mas. Den Mas. Waduh, kira. Waduh, kira. ora.
Sapa iki? Aku Pak De. Pak Aku Seto sapa? Darmo. Noleo sik to. Gentho. Ana apa kowe? Sik. Rasa nesu. Ale ra mangkel piye? Le ora nesu piye? Ngerti. Aku ngerti Pak De. Isine atine Pak De. Seto Darmo iki mesti nesu, mangkel, wis pokoke berkecambuk mesti. Ah kok kowe ngerti? Ah ngerti wae, gentho kok. Saiki sapa wonge? Ayo sapa wonge, Pak De? Ayo aku to. Ah iya, mesti aku ngerti. Arep bebesanan njur wurung. Ora mangkel banget nek ngene iki aku. Iku suminten dadi kaya ngono kae. Ha iya. Aku nadyan ora ngerti ning aku krungu saiki dadi mehong ngene to. Gendeng ora karu-karuan. Wis ora karu-karuan sing to. diucapke ming Den Mas Broto. Brota wae to. Ning pasar jukuki apa-apa to dadi kaya ngono kae. Iki nek kowe ketemu mbok mau dijak mulih, aku ki isin lho aku tok. Aku dhewe yo nganti isin, Pak De. Wah, ning njur piye nek kaya ngene iki? Aku ki njur kudu piye? Sik Pak De, kene tak kandhani. Piye? Pak De lak durung ngerti to. Ngopo? Mergo yu suminten kuwi lak dadi edan kaya ngono. Pak De Seto Darmo ngerti ora? Nek anake Pak De Golo Sura Menggala. oh, sing jenenge Yu Cempluk kuwi. Saiki lak dipek bojo karo Den Mas Broto. Malah saiki diboyo ning Ponorogo. Lah mergo kuwi Yu Suminten dadi mehong dadi edan kuwi. Aku ngerti Pak De. Dadi le Rasido ngepek anakku, Heeh, mergo nggoyong Yu Cempluk. Ayo Cempluk iki ditonyol-tonyolke. Kurang Yu ajar. Cempluk disogok-sogokke. kowe, Kang. Aku ki arep nganu anakku, ngurus anakku. Tak ngurus anakku dikepenakke ning kene. Ah ngopo to? Loh. Ya, ya. Nek mikir kudune ora usah takon. Ning ra utekmu iki wis ngerti. Ayo perkarane piye iki kowe ora usah takon aku wis ngerti. Ah, gini. Bener. Wurung mergane Den Mas Broto ora sida ngepek anakku Suminten. Njur Suminten gendeng. Lah aku entuk wadule Gentho jarene ngepek anakmu si Warsia. Njur wis diboyong. Aku diwaduli ngono, sing jalari ya anakmu, tak bleh sisan. Jon? Nek ngono ora mati. Wis tak tugel bulune iki. Gus,
Kowe iki karo aku padha dene meguru. Ngerti nek padha dene ora duwe lara sing gendenge kaya ngono kuwi. Aku iki kedanan wong. Ora iso. Aku ora tau edan kok. Yuk turun. Nek rumangsamu piye? Kowe ora ngerti kok. Kowe ming pangira-ira, ming butuhe kowe iki ora seneng kowe nesu mergo anakmu tak pateni. Yo. Cempluk elek, cempluk ki anakmu kok. Suminten. Nek apa? Ayake kuwi. Ning perkarane ora elek karo apik, perkarane janji. Aku janjine mau arep besanan, arep mundhut mantu anakku, njur wurung kok. Piye? Yo. Isih kelingan lah. Yo. Aki sing marai. Yo, aku ngerti. Isih, isih. Yo. Loh, kok dicukup semene wae? Awang anakku gendeng kok, Jur. Cukup semene. Ning kuwi omonganmu tenanan. Waton kowe kuwi isih eling karo ngendikane guru kabeh mesti bakal tak kuwi. Aku eling nek kaya ngono kuwi eling. Ning sing jalari aku ora trimo aku mangkel ki sapa wonge to, Kang? Nek anak ming siji terus gendeng turut dalan kaya ngono kae. Apiran isin, sin. Ayo mergo anake turut dalan kuwi. Aku ki yo ngetutke ki kaya ngene jane. Kisah
iku? Iki Den Mas Subroto. Lho panjenengan wonten mriki to Den Mas. Aduh, ya Allah, Iki ya ketemu juga dengan pasangan. Subroto saiki bewoken. Den Mas Subroto panjenengan pundi kemawon. Iki dudu Subroto Den ya? Mas. Sebriti. Den Mas Subroto kok jenengan brewoken? Udu. Lu kok badar? Aja lali paweling. Muga mono lepas janji-janjimu. Aku kang satu-satuku. Tak anteni nganti saelengku. Aduh, Den Mas Subroto. Panjenengan wonten pundi kemawon? Ta Den Mas. Ah, malah saya niku, Pak. Den Malah Mas menghasilkan. Subroto. Apa? Kula niku kedanan panjenengan. Kula pun edan kok boten enten So. sik nyawer to Den Mas. Sum. Den Mas Subroto. Niki penontonnya kok ora nyawer to Den Mas. Nyawer boten to, Pak? Boten gadah duit punan. Oh, itu toh. Ah, matur Matur nuwun. nuwun. Iki Den lho. Mas Subroto. No, no. Apa niku Den Mas Subroto? Den Mas Subroto yo malah kok Den Mas Subroto saiki ra ndek untu. Halo Den Mas Subroto, matur nuwun. Den Mas Subroto ku yo nang endi to iki? Aku Ah, ngene iki lah. Den Mas Subroto. Nang endi Den Mas Subroto? Sing endi iki Den Mas Subroto? Aduh. Subroto? Den Mas Subroto nang endi aku kok ditinggal dhewe. Kebapane? Medun. Iki sik arep nyawer ono apa? Medun. Medun. Medun mengke nyawer lho, ora nyawer. Wis. Medun tenan iki. Wis. Agak iki aku wis iki di anak sepisan iki ora umum tenan iki. Ning iki aku malah kae. Disawerane. Wis nyawer Hah? Subroto. Den Mas Subroto. Den Mas Subroto sendi? Den Mas Subroto. Mas Subroto Den Mas Subroto. Iki Den Mas Subroto iki. Wong ketemu nang kene. Oh, Den Mas. Iki duit iki untuk Den Mas iki. Iki Den Mas. Mas Subroto ne oke. Ayo sama Subroto. Nomor iki, Pak. Oh, jadian aku Matur nuwun. Terima kasih. Subroto. Oh, kesana saja monggo. Anakmu dikandani, pokoknya engko nek ra paron Den tak Mas Subroto tambani ini kok jare dicicit-cicit. Den Mas Subroto. Sendi nek iki Den Mas Subroto iki nek iki. Anakmu njaluk mari apa ora? Iki Den Mas Subroto iki Den Mas Subroto iki. Njaluk mari tenan. Iki Den Mas Subroto Paron. kene. Mana ndi wae. Ngono ora paron ora tak tambani Aku anakmu. wis kesel tenan Den Mas. Yo, sapa sing gelem dadi Subroto? Status Wah, Nak, iki sapa iki? Yuning. Yuning sapane Subroto? gini. Ning di Subroto, kowe ngerti Subroto apa ora? Wah yo, 11 12. Subroto ning kono. Iki lho, kae. Den Mas Subroto. nek urung kebak aja munggah ya, Nak. Den Mas Subroto. Woe bol kentir kabeh. Subroto. Iki Subroto ganteng ya Subroto. Wah, ganteng tambahi berarti. Heeh, ganteng. Ah, oke.
Oke. Entek tuh. Den Mas Subroto kentekan duit. Iso kiris. Den Mas Subroto jadi. Nah, kiri. Kiri di cok. Sorry. Oh. Iki Den Mas Subroto matur nuwun. Halo adik. Den Mas Subroto. Den Mas Sendi. Subroto nah. Den Mas Subroto. Yo jeblok. Den Mas Subroto sikilku dirubung semut. Iki Den Mas Nanti, Subroto. saya tidak ya. Oke, sekarang nah. Kiri. Mas iki Den Mas Subroto. Nih, Subroto tenan iki koyone. Matur nuwun nggih Den Mas Subroto. Ya ora usah digetumi wong. Pancen anakku ya kaya ngono kok. Wes, enggak, balik. Subroto nang dhuwur lho. Nanti. Kan dhuwur. Dhuwur ngendi? Ayo. Dhuwur mana? Enak. Aku pesen langsung. Terima kasih. Ya Subroto. Mari Den Mas. Den Mas Subroto Ayo. kok malih Ya gone, kon reok. Den Mas iki Den Mas Subroto. Reok. Ampun tenan tenan. Reok. Iki nek kowe edan tambah oke lho. Aku ora gelem edan sisan kok. Balik. Aku juga. Aroma manis. Seneng ya anak ya. Wah. Piye nak. Wes. Mas Subroto. Iki kok nganggo kaya ngene barang iki dicabut iki digawa iki. Digawa. Oke, Pak. Nak, eling ya nak. Mari ya nak ya. Eling. Eling nak, eling. Eling. Wes, iya. Ya kowe engko ketemu karo Den Mas Broto. Badhe tenan iki. Iya. Wes, mari. Sembuh. Mari. Suminten. Nah, minten. Suminten. Iki Den Mas Subroto. Wis ora Oh, sapi. wis sadar jebul. Wis sadar. Bapak. Iki bapak. Kayak Pak D. Pak D no. Suromo. Pak D. Badhe. Eling ta karo Pak D? Iya Badhe. Loh, Suminten. Piye kok kaya dadi ngene nganggo iki kaya kepiye ngene to? iki kepiye? Lah iki kok rambutku kaya ngene iki piye to Badhe piye? Wis Lah ora. yo. Iki mau kowe dhewe sing gawe. Piye to Pak? Aku Kowe kira mau malah nganggo helm barang kae. aku arep ning ndi kok nggo helm ki? Aku arep jadilan mau kae. Nek ndi lan? Kowe iki Kowe ora iki- eling mau no. Oh, piye? Kowe iki mau ora eling. Jur kowe kuwi tekan dalan-dalan kaya ngono kae. Masa Jadil-jadil tekan dalan. tenan Ya iya. ora? Iya nak. Mosok teh aku kaya Gawa dus keduse kebak ra iki mau. Tak kandhani ya. Nak, Wah, apa? Ana apa? Aku Subroto aku. Pak D iki ngerti. Heeh. Nek kowe kuwi seneng karo Den Mas Broto. Iya Pak De, aku jan wis tresno tenan karo Tresno Den Mas tenan Broto. karo Den Mas Broto. Iya Pak De. Nek pancen kowe tresno tenan karo Den Mas Broto, engko Pak D sing tanggung jawab. Tanggung jawab piye Pak De? Ya tanggung jawab waton kowe bisa kelakon urip bebarengan karo Den Mas Broto. Tenan iso ngono Ya. Pak De. Senajan saiki Den Mas Broto kuwi entuk karo Mbak Yumu cempluk. Nek pancen Den Mas Broto mengko ora gelem tanggung jawab karo kowe. Mbak Yumu cempluk tak jaluk ora sida dadi bojone Den Mas Broto. Tenan ngono lho Pak De. Manut Pak aku De ya, wis tresno tenan saiki- karo Wayo to iki Dan. Ning kowe diwayuh lho ya, diwayuh karo Mbak Yumu cempluk. ora apa-apa diwayuh Pak De. Gelem. Tenan aku. Wis. Sing rukun karo Mbak Yumu ya. Iya Pak De. Saiki ayo manut bareng karo aku sowan ning Kadipaten.
Ya. Mengko aku sing monjuk nang ngersani Kanjeng Matur Adipati. nuwun mongso borong iki Ayo, Kakang. ayo, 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 ayo. Cekap semanten para pamirsa Sutresna Budaya atur pasukatan Sandiwara Ketoprak Mataram PS Bayu saking Kabupaten Sleman Ngayogyakarta ing wasana kula sak kanca nyuwun dipalilah nyuwun pangsama ingkang agung katuraken sugeng enjang sugeng pepisahan sugeng kundur mugi rahayu sami pinanggih Allahumma amin billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.